Ambil lagu apa? Arek request ora, Pras? Dereng kok ya. Apa, Bras? Oh, Saya bisa. Pokoknya sing penting tak Apa? ikut. Bojo loro. Ya, yo. Oh. Piro? Loro. Gue langsung iji nganti bundas kok. Loro-loroan. Aku siji wiro entuk ya. Hah? Ide yo ki bicuan. Ya ki, kosek. Iki apa? Kok praske kok rasa baran to? Ya disiapke Pak Prono. Wis po? Siapke Rono maju ke Ya Rono. wis. Pras, Mik wis digunjungi lho, Mbak. Mikrofon ora mik. Ini Astagfirullahaladzim ya Allah. Laut, iku aja ora penak ngene ngono. Penak nggon aku. Ya. nggon aku cilik oma. Apa nih? Hah? Mike Mas Ning. TKT. TKT nih. Oh, TKT. Apa? Aja Mas Prono Pras ngono, operasional. Dijagani Mak, ndrawasi Pras iki kok. Berarti kanan yo. Kanan nganune beneran. Apa? Kalung dino